aku ora tau sih. Raine. Tangane ngene lho, mbok kasek-kesekne dhewe. Sumpah. Heeh. Sumpah. Ka viral leh we ya. Ayo. Ayo. Kok ngawur ae. Oke, kowe seneng pas posisi nang ndi? Ke posisi ningsor, Mas. Iki pasti siapa tak takon itu aku terpancing. Aku malah katut kowe malah edan. Gaya duduk. Pokoknya aku wis ngene kan biasane ya, Mas. Iki nek aku main karo Indri iki pemanasan sih. Pemanasan cukup ngene-ngene kok. 1 2 senam lah, senam playon ngubengi sak desa ya ora apa-apa. Terus. Pemanasan mari ngono tak encep nih sik. 10 menit ya. 10 menit lah. Belum menit baru wi terus Indri njaluk metu. Oh, gentenan yang aku nang dhuwur langsung diwalek. Dek. Sedot. Piye to, Mas? Hubunganmu iki piye tak jane ngono? Hubunganku gak jelas, Mas, kok dalan sing penting kudu penake. Penak nang ndi? Penak njero.